Bismillahirrahmanirrahim. Latifatun. Ya. Latifatun. Masalah sing lembut, cerita sing lembut. Ala zikri ulul qalbi ngatas nyebut bila ta'asu filina ing dalem pada Pasya utai suci bisa iku utara iku disebut apa syak. Pasya bisa utara artinya sesuatu yang ada kaitannya dengan itu suatu ini apinya disebut atau lebih tambah keterangan. Guna kaiku yang dalam kono tempat hikayatun dari cerita ya runa kang ceritana sapa ulama hikayah fil kutub ing dalam beberapa kitab cerita li Hindin bintil As'as ceritanya ma'al hajat sertane hajat gubernur Medina belum Mekah. Kalau mereka ulama inna Hindan sini Hindun tazawajat iku kawin Hindun al-hajat yang atase hajat kaya utawi Hindun kawin al-hajat ini maksudnya Hindun ini mayo hajat artinya Hindun asalnya berarti kawin hajat terus kawin karo wong liya berarti Hindun tazawajat al-hajat Hindun diwayo apa hajat diwayo artinya Hindun itu ora bojone hajat dhewe tapi Hindun salah ditolak hajat Hindun kawin karo wong liya kaya utawi Hindun taro iku meyakini Hindun nafsa ing awak dhewe Hindun a'la ingkang luwih luhur Kodron apane kedudukan yang minu daripada hajat Rasanya maka kurung wa Hindun sebalah hajaju hajat penur hajat gambar yang dalam sikina takulah ngendika sapa Hindun wa ma Hindun ila muhratan Arabiyah orang nota Hindun iku ila muhran kecuali anak ijaran Arabiyatan kang bangsa Arab salilatu afrasin terdeti anak ijaran tuhalilu akan nyelani ya ing afras baulun apa piwal baulun apa kewan piwal piwal itu seran adalah ijaran karo himar pacang anak sing baru kain waladat pengalaman lahirna sapa Hindun buran yang anak ejaran walilai mangkau bertina Allah taruha utawi susune Hindun kain waladat lamun lahirna Hindun kaulan ing piwal kaulan ikan piwal sama mangkau ita posisi anjaba iku derdasna apa ma al-fahla ing anjaba sih tak pak waladat laman lahirna Hindun kaulan ing piwal sama anjaba mangkau orang lahirna anak al-fahlu apa panangan pamaan siapa mengkorang lahirna anak al-fahlu apa panangan kalau tiba mongko muring-muring
Ma Hindun ila muhratan Arabia. Hindun iki ora ana kecuali anak ejaran sing Arab, jaran Arab ejaran sing apik, ora jaran non Arab. Sing Hindun iki anak ejaran sing nyelan-nyelani biwal. Nyelan-nyelani ku artine berarti kawin biwal. Baulun ya iku apa? Hajat yang baulun. Yang lain nomuron walilai daruah. Walilai daruah itu ngalung Hindun. Sewajar nih Hindun lain nomuron. Maka anak ijaran lanang. Maka Hindun itu memang muron. Anak ijaran yang lain ijaran. Tapi nalikan Hindun yang lain nobiwal. Iki apa? Iki fahle ora dianggap lairno anak. Fahle ora dianggap lairno anak. Mergo wong Hindun iki muhron kok lairno baulan iki lanangane mang sing lanang seakan-akan tidak berfungsi. Ora dianggap lairno anak. Fauri bamangka marah sobal hajaju warsalalan ngongkon sopo hajat maring Hindun marsulan ing sing dikongkon pamaulan setane marsul asratu ala fimat aten utai 10.000 seseneng kanggo Hindun setelah ditolak. Waqala ngecap sapa hajat lau maring marsal talik hanola asirah yang Hindun di kalimatani kelanjung kalimah pada apa mongko budalan sapa rasulu kongkonan utusane hajat ilai maring Hindun. Waqala ngecap rasul lau maring Hindun ya kulo ngecap lagi maring sira sapa hajaju ucape ngene Kunti Aipan Sirawatun Babinti mongko putus sira Babinti mongko putus sira Wadi utai kedua iku asratu alafen iku 10.000 metatan hari dadi metas suka seneng. Akala kongkong ngucap sapa Hindun li rasul maring kongkonane hajat. Bari wasira ila marah hajat wa kula ngucap wasira la marah hajat. Kunna di ayub-ayubi kita. Fama farih namang para senang kita wa pinnalan diputus kita putus itu ditolak fama nadim namang ko ditolak hajat fama nadim namang ko ora ketun kita wal asratul alaf utai 10.000 iku khut ngalapa siraha yang asratul alaf laka untuk kamu hadiatan hadiah ala hadil bisyarah yang atas ikhlas senang tolak malah senang kayak dia Rasul emang Hindun senang maring Rasul emang Rasul tinggal lalu ngendika ulama lama alimah ngerti sapa Abdul Malik bin Marwan ditolak ya kelawan ditolak Hindun kata mongko kirim surat Abdul Malik bila maring Hindun kitaban ing surat yaktubu akan hal yang lamar sapa Abdul Malik Hindun linafsi untuk dirinya Abdul Malik. Fajabat mongko jawab sapa Hindun. Innal ina asune wadah qad wala kayutan dan dilati ing dalam ina al kalbu apa asu. Fajabat mongko jawab sapa Abdul Malik Hindun isili basu sira alina ing wadah. Ya akhir mongko halal isimalu penggunaan ina
Sinten dilamar Abdul Malik, sinten jawab wadah iki ditilati asu. Wadah iku verjine dermang ditilati asu rune hajat mang. Sirene Abdul Malik wis wadahe umbawa. Versi mumba mongko hal dikuna. Kalau diucapna mengenai wazun lan nyana ingsun an hadza ing siniklah kaul. Kalau diucapna wazun lan nyana ingsun an hadza siniklah kaul iku menaziadat. Iku sing tambahan riwayat yang menyegarkan. Apa sing diucapna ngene? Inna sunne Hindun isyarat tadi nyarat Hindun aning antase Abdul Malik syarat antu zafa yang tadi daupno ditemakno penganten sapa Hindun firaqin ing dalam rombongan untan-untan rombongan ilahi maring Abdul Malik bisa ana ing Sam. Abdul Malik ini Sam raja pusat pemerintahan Islam Syam Maskah wal hajjaj utai hajjaj iku yakutu nuntun hajjaj jamala ing ontae Hindun nyarat gelem aku mau lamar tapi kok aku mau tembakno nganten diring-iring ya antu zafa fi rabbin ilahi diring-iring aku gelem mau kawin kowe tapi dengan syarat aku mau iring-iring gue nisam untuk didaupno untuk ditembakno penganten karo Abdul Malik dengan syarat ontan-ontane kendaraan memang sing nuntun hajat itu untuk menggunakan hajat apa mongko natafi sapa Abdul Malik wa nafadalan lulus Abdul Malik untuk Hindun serta ing syarat Hindun Pakaian mongko ana Hindun tasore ku ngejek Hindun bil hajat lawan hajat wa utawi Hindun iku fi haudaji iku ing dalam sekedupe Hindun sekeduk sing amat jaran mang untuk iring-iring ditumpai Hindun untuk ditemokno Abdul Malik ing Syam Hatta inna sehingga sini Hindun rahmatiku balang Hindun al-ardi dinaran ing dinar panadat mongkong undang-undang Hindun yang hajat kehilatan hale ngucap sakota ceblok dirhami apa dirham insun Pahit mongkong balik nasirau ing dirham lima insun babahasa mongkong lidiki sapa hajat anu sangka dirham wa akhadha ngalap hajjatu ing dirham suma'atan ulun balakna hajjatu ing dirham ila maring Hindun wa ilan haling ucap walakinnahu tapi ne asakit nang lai saya kurang apa sakit iku dirhaman iku dirham terus pun dinan kok ngomong golek no dinare golek no dirham jenengan iki mboten dirham niki dinar sing buak niku niki enten temok tapi ora dirham iki dinar niki dinar duit emas lan duit serapa ana mawa sine utawi al-mas asakit nang iku dinarun dinar pajabat mangkon jawabi sapa Hindun ing hajat kailatan haling ucap lalu maring hajat Alhamdulillah puji kulillahi alladzi abdalakan ganti ladzi Allah naik kita didirhamina kelawan dirham kita diganti dinaran yang dinar Alhamdulillah untuk dinar untuk puji rojo gantine dirham ini hajat hanya gubernur untuk rojo Marwan Abdul Malik bin Marwan Falada maka berlindung sapa hajat disunti kan menang berlindung menang ora wani nyelek-nyelek
Indun hajat ngelek Indun padha karo ngelek bisune ngelek Abdul Malik dipecat hajat. Wala mazadat semangsane nambahi sapa Indun alai ngatasi hajat bisuhriyat ing dalam ngejek. Kala mongko ngucap sapa hajat la maring Indun. Pentas hari laman ngejek sira ini sangka ingsun kaya rubalalatin mongko pirang-pirang malam tarak kabgi kang tinggal apa yalah ing sira tarak tuki ya kaya rubalalatin mongko pirang-pirang malam tarakku tinggal ingsun ing sira dia ing dalam laila tak tinggal kalkuba ilmu farraji kaya lambi kuba sing dilonggarno dipenggangno dilonggarno lambi kuba lambi sing belekan ngarep lambi sing buka ngarep bukaan ngarep buka al-mufarraj kanthi tunggalna dilunggarno. Waratan mangko jawab sapa Hindun alai ngatasi hajat waqala nang ngucap sapa Hindun wala nubali lan ora mertuli kita idza arwahuna nalikane selamat apa jiwa kita salimat kese selamat apa arwah ora mertuli bimaklan barang fakit nakang kelangan kesepan kita ing mah nimalin sang bondo wa min nasyabin sangka pohon wit wa min nasyabin sangka wit wal malu mongko utai bono muktasabun iku diluru wal izu utai keagungan iku mutasiun iku kembali idin nufusu nalikane idin nufusa nalikane jogo ing awawaan Waqat isin jaga ing nufus sapa Allah min apapin sangka kerusakan. Wada utawi ikilah ziyadah Ba'idul luka iku jauh terjadinya Panamaya amisini utai ziyadah riwayah iku kosum iku nejane kaum biya kelawan ziyadah nejo ya natal hajat ina hajat aksar hal akeh wala diutai perkara atakang teka wala dipinahkan kita ila dal kalam maring omongan iku kalu Hindun iku ucapan Hindun rupane innal ina'a wala ghafihu kalbun sungai wadah iku wala gondilat di dalam kalab apa di dalam ina apa kalbun asu iki mahal said pokoke iki ana kata-kata innal ina wala ghafihu kalbun itu mang Inten ngomong Inten jawab lamarane Abdul Malik innal ina wala ghafihu kalbun wa mana satu mutawasita anu penutai najis yang tengah-tengah wa bakiyatun najasat mangko iku sekaline pira-pira najis watang kosimran bagi apa najasah mutawasita najis mutawasita iku bakiyatun najasat yaiku najis-najis sekaline najis yang lain yaiku salane najis mukhafafah lan najis mughaladah itu berarti semuanya dikatakan najis mutawasithah. Patang kesimpulan kebagi mutawasithah ila qismaini marang tunduman. Hukmiyatan siji mutawasithah sing bangsa hukum ora ini. Wa ta'umnya iku alati najis laisa kang ora ana iku alati
Ihun apa ganda wala nunan ora warna wala ta'man lan ora rasa. Lil mahal ikut ini panggonan sing kena najis. Baik ka mongko nyukupi kang sira li taharat untuk sucine mahal sing kena najis umiaman. Apa sing cukup cari ilma apa miline banyu aling ngatasi mahal. Alkis mesane iku najasatun najis ainiyatan kanggo sakahanan. Kaya utai najasa ainiyah iku alati najis lakang itina alati launun utai warna auri kemasa kondo atau menuta rasa. Patahara tu utai sucine ainiyah iku bisa alati ainiyah kang ilangi kahanane ainiyah. Awalan yang dalam kaitannya summa yusalun libasyo fal mahalluk hatta layak kal senggara tetap layak kene ainiyah rihon apa kondo walalon wala ta'man sama kala kal yang dikonsol sahib zubat siapi kan nyukupi kan sira jarwil ma apa milune banyu al hukmi yang atas najis hukmiyah wa antuzala lan nyukupi yang terhilangi apa ala ainu. Salah titik ya fi kajar yulma alal hukmiyat titik Pantiza yang terhilangi apa alainu kanan min ainiyatin sangka najis ainiyah. Najis ainiyah ini harus dihilangkan, ainu najis saya harus dihilangkan kecuali najis hukmiyah cukup dikebir banyak. Wa idza ta'assara akan ilang izalatur rehobo ilangi kondo najis awilan atau najis pada marsi sause pada marsi sause pada marsi sause pada marsi sause usap ya. Pada marsi sause ngusap. Pada marsi sause ngusap. Pada marsi sause ngusap mahal. Wa terkilan ngosoi mahal sing kena najis. Ubi amangkat sepura apa anu rek awilaun wa mata mana butai rasa kalai famangko iku rajis sepura apa anu tam wajib bulan wajib alai ngatase man ayah sila apa yang tambah siman yang mahal sing ana najis emang sing angel diilangi mahal sing ana najis sing angel diilangi sing angel ngilangi gandane utawa warnane mang itu nganggo sabun wajib bisa buni mbasine kelan sabun al-usnan atau kayu usnan udakan analikane ana indah kono saliman fadilan opo perkara sing luwe angku tiyomi sangka makanan pokoke dinane man wae latilan wengine man ana dana lebih kanggo kute wis cukup bisa ana luweane mongko luweane kudu dienggo tuku sabun untuk menghilangi laune utawa rike mahal man ben ora nganggo sabun ora ilang
Wal fuqaha utai fuqaha lam kutune fuqaha tafasilu utai pira-pira pemerincaan fi hadil masalah. Wa yawma laning dan kitina alhamdulillah kulli syai'in utai saben suci ku wiasaran iki gampang nomor muzilat sang perkara sing ngilangi najis. Wasu siap basui pakaian fil wasalat ing dalam sarana pembasuh sarana pencucian tukang cuci wasalat pira-pira tukang cuci utawa sarana pencucian bagia tetap makna fal kalamu pembicaraan ala hukmi wasri siap ing atase hukume basuh pakaian fil wasalat ing dalam pira-pira sarana pencucian waqtilah tahirat lan campure barang sing suci campur ku mutanajisat lan barang sing kena najis waqt mara lan temen lewat makna serangan kita anal ma'au pesriban jika kana inalikana napa ma'ikutina kulaten iku kurang rongkula yang justru ku najis agama di mujarad diuku najasa kawan likini tumibane najis yang dalam mak wakol ngendika buka silakan kana ana pal mau kan iku dina kulatan iku kurang rukula al-mu'tamad utawi al-mu'tamad iku ayaku naik benton apa simak banyu ini sithik kurang rukula iki syaratnya iso nyucina najis iku ayaku naik benton apa mak iku waridan tumeka brojokno maka alama yang atas barang turitu kang ngarepno sira tahara tau ing sucine sapang tahara tau ing sucine alama yang atas barang turitu kang ngarepno sira tahara tau ing sucine ma suci bi kelawan mak sing binul kulaten syaratnya kedua arit mak kali lima anau karena sini wah urut orang iku yakun iku ana apa urut banyune dicocok nasi iku aku kuat Wala kalau ning dalam kono panggonan kono takal akhir yang lan biadam siratil urut lan orane ini nyaratno tumekane banyu menggoni barang sing ditumbah ora najis. Wa wazali yang kutuku nentang kritik nentang wazali man ing wong kolak aman yurutil mak kelawan temekane banyu wa aku yang ngendika wazali. Maiko simah al-faraku tay perbedaan bena subtil ma antara ngesana banyu ala sabi atas sebagian wawatilan nyalahno mak yang dalam sab ya salah ya wawat ilan nyalahno sab yang dalam mak bena sabil ma antara ngesana banyu ala sab banyunya disokno wawat ilan nyalahno sab yang dalam mak nyalahno itu berarti sabnya disalahan goreng mak berarti orang biur orang urut banyunya maurut orang urut. Ibnu Surat itu Ibnu Surat itu yakul yang mereka Ibnu Surat. Kadalik akan kaya mengkono. Kadalik akan kaya mengkono. Atau misiratil urut. Kulias kabene dalik sawan hale padha. Padha karo Ghazali mang. Wada utawi kelah wada inama huwa tawahumun
Wada utawi kelan nakdu penentangan Ghazali maring ulama yang mengatakan nalikane banyu ini sithik harus urut. Inama wa ikan sinutai nakdu iku tawahu meniku salah cipta. Bagaimana niku nyanyi wong kalatan ketika noman urut kelawan temekane banyu sithik. Satu disejo anal ma'a apa sini banyu yari diku tumeka apa sima ala saubi ngatasi pakaian sema yang sarifu nuli mire sapa man wa inna ma fil gusala ang sini ing dalam wasalah wa inama fil wasalah sini yang dalam sarana pencucian yari itu tumeka apa mak kaya kalan tetep mahalu apa panggonane mak wa wasalat supaya sarifun uli mire apa mak ayo. Jadi ulama yang mengatakan mak tidak harus urut terhadap tempat yang mau pakaian yang mau disuci. Iki tujuannya mergo apa? Supaya mak mang yarit ala sab supaya sarif nuri mire apa si mak mire. Wa nama fil wasalah sering dalam alat cuci yari ketemu kau pemah wajib kuantap apa mahalu panggunaan emak tapi ini maksudnya ini artinya ulama yang mengatakan berurut iki mergo tujuannya apa mak supaya garit ala saub bariku mak terus mire tapi nenggone praktek yang ada nenggone sarana pencucian kayak alat cuci pakaian masalah iku banyune urut tapi banyune isa yapqa mahalahu ora yang sarif wal wasalatu utawi sarana pencucian iku naane kono rono lawan sisi sawarna isamu ngarani nasu ino otomatis mesin cuci otomatis otomatik pencucian otomatis mesin cuci yari itu maka ilah maring wasalat otomatik alma banyu sumayang sarifu nuli mireng apa mak kaya itu mengkotako apa ma'un banyu jadi kang anyar semaya takaror nuli walali iradul ma' apa nakakno banyu ida tamarat dan kawan mengilangane ambalan pada mengko utawi iki yari tu wilayah mak semayang sariku kaya itu ma'un jadidun
La khilafa ikurana khilafi ing dalam fitaharatil malabis ing dalam sucine pira-pira pakaian. Wana usani minal ghusalat sangka sarana cucian. Iku adiun iku sing model biasa. Watil ka utawi mengkono ghusalat adi kuido ikuti. Selain opal ma'u banyu via ing dalam tilka. Wa utama iku dinukulaten iku kurang rungkul. Wa yusal lan diumbah basobi klan ma opal malabis tahira. Apa pakaian suci wa najisa campur suci karo najis suma yasrifunahu nuli gunakno sapa nasu ing ma bayaka mongko tetep apa saen suci minus sama fil salah ing dalam sarana cucian wasya butai pakaian mubalalatun ing ditelesi minu sangka sek minuma kaya subuna mongko ngesokno nas ala ing atase ma atau sek ma'an akhara ing banyu sing liya faqal bagi di atas banyu sing tersisa al-mutanajisi kang najis. Sumayak tafuna nuli ngalap cukup sapa nas Bulgo selatan iklan rong pembasuhan Fa'ula mengkau utawi iklan nas Yahmilum iku nyonggo Gumya ula nyonggo artinya iso diwadahi iso dimuat apa qaulul ladzina sing nyonggo apa dawe ulama-ulama la syaritu nakang ora nyaratna sapa aladina urudal ma'ing tebekane banyu ma'al qali sertane dawuh fi mazhabi malikin ing dalem mazhab Imam Malik. Jadi ini sing cuci ana sing adi ana sing otomatis. Yang menjadi sekali iki mesin cuci sing biasa. Nah otomatis mangkan yarjul ilma semayang sore air itu ma'un jadid. Jadi banyu sing orang ana banyu yang tersisa dari koloh mang banyu disoi banyu terus banyu mang dibuka nguli dhewe terus isori banyu anyarne. Ini sing otomatis ora masalah. Yang menjadi masalah iki sing ora otomatis, sing adi. Mergo ketika disoi banyu iki banyune bisa tersisa banyu sing koloe baju sing ana najise lan bisa tersisa. Terus disoi banyune. Padahal banyune iki pakaiane iki kena teteles sangka gusala sing ana najis emang. Iki ya anut kaul sing mengatakan la yasyarifuna urudul ma. Mergo banyu sing disana kan banyu sithik kan. Mestinya banyu sithik iki ya ora iki ora disana ya banyune sithik. Nek disana ora masalah iki banyu sithik terus kei baju. Banyu sithik terus kei baju. Itu mazhab Malik yang tidak menyaratkan urudul ma. Wana kalani kindal kono panggonan. Kalau nakal akhir yang lain nakal kang nukil ingkal akhir sapa min hajar fitufah. Yahmilu kang bisa nyonggo apa qaulhum ing nas.
Wa ing qarara senajan netepno Ibnu Hajar ala anal ma'al qalil ngatas banyu sithik iku yang susu najis ma'al qalil bimujarrati najasa lawan mikine tumiban najis ing dalem ma'al lakin nakal atawi nukil Ibnu Hajar al-qalal akhir ing qol sing unawa tekol akhir iku ana yusune ma lain susu kurang najis apa ma ila bitawir kecuali bahan berubah tekol akhir anal ma lain susu ila bitawir iku mazhabu Malik wa indana lan menggawe kita ana utai sinema iku yang susu iku najis ma dimulakati kelawan nemoni ma najasata ing najis wal qalu utai qol alladhi yaqulu kang ngucapno lagi qaul ngucapno ngene lain susu ora najis apa alma'u banyu ila bitawir kecuali kelawan berubah bahwa iku nguatno Ibnu Hajar ing qaul lain susu ma ila bitawir nguatno fitufa ing dalam kitab tufa walakinna tapi Ibnu Hajar akad iku ngukur Ibnu Hajar ala awal ing qaul awal wa indana lan iku ana ing saling kita miwrat jihadil mazhab sangka perkara sing unggulna mazhab idza wafaqa idza wafaqa nalikane nyocok apa al-qaul dhaif indana unggul kita fil mazhab ing dalem mazhab nyocok qaulan ing qaul fi mazhabin ing dalem mazhab sanan yang kedua kawiya mengko jadi kuat apa qaul dhaif fi madhabin yang dalam madhab sana yang kedua kawiyan yang kuat sara mengko dadi apa qaul dhaif dadi ku kawiyan menurut hatil madhab dadi apa ana qaul indana iki bisa menjadi kuat ketika diunggulno oleh madhab lain. Karena ketika ana qaul dhaif secara Syafi'iyah iku qaul dhaif cuma nggone madhab lain iki qaul dhaif mang nggone madhab lain iki ana salah satu qaul sing cara madhab sani indana fil mazhab idza wafaqa al-qawlu ad-dhaif indana nyocoki kaulan engkol fi madhabin sanin kawiyan yang kuat sara mangko dadi apa qaul dhaif kawiyan dari madhab Syafi'i sing dhaif kok sesuai karo madhab lain sing madhab lain mah dianggap kuat mongko madhab Syafi'i sing dianggap dhaif mang menjadi kuat. Mergo ditarjih nganggo madhab liya mang. Madhab liya ndukung karo madhab Syafi'i sing dhaif. Wa quruna lan nyebut